Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kita saged nampi kalonggaran, nampi kesempatan paring saking Allah Subhanahu wa taala rupi kesehatan, kesempatan saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika saestu-estu dipun payungi dening Allah kanthi rahmatipun sehingga kula panjenengan sedaya saged ngraosaken keparek wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita nglajengaken pengaosan menika langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubtian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita bicara ngenani masalah pengenalan saking Allah dumateng kita. Maknanipun kula panjenengan sedaya menika kedah berusaha melatih diri, melatih manah kula panjenengan nampi perkenalan menika supados sampai dumugi dumateng sing dipun wastani ma'rifat. Keranten ma'rifat dumateng Allah, ma'rifatullah ta'ala niku dipun wastani ghayatul matalib wa nihayatul amal wal ma'arif. Notok-notoke panyupriye menungso lan pol-polane cita-citane setiap menungso. Niku pancen nyoto. Selama menungso niku gak ada cita-cita kok masih bukan Allah cita-cita itu. Ya masih terusan dhuwure nek di atas langit masih ada langit. Tapi wis duwe hotel, wis duwe terus jauh sampai kepada sesuatu sing sakjane nun sewu napa nggih? Sing perkara sing gak kena dibatasi. Napa nggih Mas Tani? Sesuatu yang gak terbatas di luar itu.
Amerika wis iso nguasai antariksa, iso nguasai sak dhuwur malih. Mungkin isih kurang maneh, sak dhuwur maneh. Terus sak dhuwur. Sampai happy apa ta buat enten ending. Sesuatu yang tidak ada endingnya, nggak ada pol-polane, nggak ada tamate. Nah, mau ke sesuatu sih gak ada tamate kuwi yo. Berarti pol-polane namung teng Allah. Mula kalau kita berusaha untuk mempercepat proses pengenalan kepada Allah, maknanya kita mempercepat seluruh persoalan. Selama persoalan itu orang dan sampai ning Allah, ijek bulat sebab akibat ngoten terus. Sebab akibat ora barbar. Enggak perlu bulat. Lah ora barbar jenenge tasalsul. Tasalsul itu terus berantai-rantai tanpa ada henti. Atau mungkin berputar, diarani lingkaran setan. Diarani lingkaran setan iki barkokene kene, balik nah. Persoalannya balik nih. Iki sakjane sing marai melarat iku mergo bodho. Apa wong melarat ndak dadi wong bodho, apa sing marai wong bodho ki terus dadene melarat? Iki lak gak iso dijawab. Gitu ya, anane bodho mergo melarat gak iso sekolah. Enek sing ngomong anane melarat mergo mergo bodho, mergo gak iso nyambut gawe, mergo bodho dhek gak iso roh ilmu, mergo gak iso roh ilmu gak iso nyambut gawe, mergo gak iso jaga yo melarat. Terus kok mulek ngene ngoten lho nggih. Sing marah iki bodho nyebabno melarat apa melarat nyebabno bodho? Mboten barbar. Kalau tidak ada sama masukkan unsur Allah, unsur takdir, unsur ini. Sing penak bodho mergo karo Allah dibungkus, dicengkerem kehidupane oleh Allah dibatasi pengalaman keilmuannya. Masalah penyebabnya ya terserah Allah. Masalah penyebabnya gampang kok nggih. Nyatane akeh bapake dadi kiai kondang anake bodho iki pirang-pirang lho nggih. Nggih. Enek anake tukang bakul kloso ngoten tok mawon putrane iso dadi profesor doktor. Nggih. Enten lho nggih tiyang Malang niku sing namung dadi tukang gawe kloso nek didol teng pasar ngoten. Tapi nek ten bocah pondok klosone mesti didol murah. Malah sing sering niku 40 dina pisan apa saulan pisan kloso niku dititipno santri. Kloso iki aturno Pak Yai utawa Bu Yai ya bek menawa kena manfaat kena dienggo tahajud. Jadi lek sing jenenge karo kiai demen. Dhewe niku putrane sampai iso dadi profesor doktor, dadi mantune Pak Yai Wahab, dadi putune Mbah Yai Wahab. Almarhum Profesor Dr. Tolhah Mansur SH. Niku abahe niku namung bakul kloso. Lah iya, anake bakul kloso itu dadi profesor doktor. Lah sing nuwun sewu, sing anake profesor doktor linglung kena narkoba. Lho ngoten niku lagi pirang-pirang lho nggih. Ora usah di sebab akibatnya niku. Mulane sing penak kula panjenengan diberi apapun oleh Allah itu adalah bentuk pengenalan dari Allah. Kan itu lagi. Kalau panjenengan berusaha untuk mengenal Allah, ma'rifatullah ta'ala hiya ghayatul matalib wa nihayatul ma'arif. Niku pun dadi patokan. Nek teng ayat Qur'ane wa inna ila rabbikal muntaha. Sesungguhnya hanya kepada Tuhanmu lah segala sesuatu sampai pada titik penyelesaiannya. Selama belum sampai kepada Tuhanmu, belum selesai itu. Masih kurang, terus kurang. Nek pinter ya kurang pintere maneh, lek sugih kurang sugih maneh, lek pangkat ya kurang dhuwur maneh, lek gak iso dhuwur krana wis mentok ya sing suwe lho, lek perlu jadi presiden seumur hidup. Malah lek cara biyen wis mati barang patunge kon masang
Kongon wasiat ning gone anak putune lah iki sing dadi raja tetep aku senajan aku mati aku cek dadi dewa lho. Itu kan dalam rangka untuk mengabadikan itu semua. Wong ini kan butuh abadi. Jadi kebetulan sakit. Karena yang punya keabadian itu Allah Subhanahu wa taala. Ya fa idza wajah Allah taala abdau bi ba'di asbabiha. Kalau Allah sudah membuka sebentuk pengenalan dengan cara-cara tertentu dari Allah, wa fataha lahu bab ta'aruf lahu minha, dan Allah membuka pintu itu tadi, wa aujada lahu sakinatan wa tuma'ninatan fiha, dan ketika bentuk pengenalan itu dibuka oleh Allah, saman paham, dibuka ya langsung paham, oh iya, maka terjadilah namanya sakinah, ketenangan, wa tuma'ninatan dan ketentraman. Maka sebenarnya itulah nikmat terbesar yang diberikan Allah kepada hambanya. Karena apa? Semua itu hanya sarana, tapi pengenalan inilah yang jadi tujuannya. Mulane wasilah kalih ghoyah iku kudu dibedakne. Ghoyah niku napa? Notok niku pol. Sapa pol? Allah. Allah wal awal wal akhir. Allah itu pertama sebelum pertama, sebelum pertama, dan Allah itu al-akhir, terakhir setelah yang paling akhir. Setelah yang paling akhir, sejauh apapun kowe bayangno akhir, sejauh apapun akal angan-angan kula panjenengan bayangno akhir, Allah masih akhir lagi. Mulane diparing asma wal awal wal akhir. Ku akhir sing menurut pandanganmu kuwi semu. Pokoke ngene lho, pokoke terus beres. Iki transaksi iku beres wis tak aku wis leren. Pokoke wis pisan iki ae, semari aku tak leren. Gak iso, bar kuwi jek ana neh kok. Ana neh. Sampai wis mati iki jek ana neh. Wis mati jek ana terus alam kubur. Alam kubur ana terus alam akhirat. Alam akhirat ana teruse. Gitu nggih, swarga neraka. Swarga neraka niku menapa pun mandek dereng, swarga neraka sik terus. Sampai terakhir wa akhru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Akhir dari seluruh akhir kenikmatan ahli surga adalah ketika dia mampu memasuki alhamdulillahi rabbil alamin. Nek soal swargane lah nuwun sewu widodari ya sing ana iku. Bendina manggon swarga nggih bijing niku. Selawase-lawas. Niku mengke sing paling nikmat niku ternyata ketika memasuki suasana alhamdulillahirabbil alamin. Lah nek ngono niku ngenteni ning akhirat ora kesuwen. Apa alhamdulillahirabbil alamin niku enek esuk ning akhirat kok mboten. Sekarang pun Allah itu tetap sudah jadi Allah. Dan Allah sudah jadi Allah, ya kan berarti sekarang pun masih sudah bisa dikenali. Gitu nggih? Lah apa meneh nek Allah sing ngersakno ngenalno, moro dibuka pintu tadi, lalu kita tumbuh ketenangan, tumbuh tumakninah dan sakinah. Itu kita menerima nikmat yang luar biasa. Mula sangka niku payambagi mongko sudah seharusnya sapa kawula mang alayak tarisa arep yen to ora apa nggih istilah yak tarisa getuni ora sang getuni bima kelawan barang ya futu kang ilang apa mahu ing kawula bisa babidalika sebab mengkono-mengkono pengenalan mau min a'malil birri saking pira-pira ngamal bagus. Bagus lak jarimu. Nguntungno lak hitunganmu. Tapi Allah gak ngono ngitunge. Penak pundi wong ngletak teng bayang lara. Karo wong iso jamaah teng masjid niku kira-kira saya pundi. Hitungannya menungso wajar lawaran, ya saya teng masjid oke.
iso jamaah ning masjid. Ngono iki aku susah malah lara malah gak iso jamaah lho. Iku jenenge wong ketutup. Nek Rasulullah ora coba reken, ora sangget tuni. Ya di tempat tidurmu itu kamu bisa kenal Allah. Kamu bisa kenal Allah di tempat tidurmu itu. Dengan cara apa? Hayati sakitmu itu. Gunakno laramu ku dienggo ancik-ancik nyedhek ning Allah. Dengan cara apa? Ya ditampa. Ditampa dengan cara khusnudzon. Gusti matur nuwun. Niki menawa daging-daging sing nemplek teng awak kula niki daging sing kecampuran barang syubhat. Daging sing kinten-kinten pun mboten kena ditambani malih. Mboten pantes dinggo sowan panjenengan Gusti. Daging-daging sing campur kotoran-kotoran krana kecampuran panganan sing mboten patek halal-halal niku mboten patek pantes dinggo sebo sowan dhateng panjenengan. Nah niki kok jenengan resiki, lara kan diresiki. Kon terus kurung daging entek. Ya, ngono lho nggih. Ya alhamdulillah. Mula Kanjeng Nabi niku enten sing takon ngeten. Santri niku sosok nggih. Nek takon wanu. Bae Imran, apa? Kanjeng Nabi niku lak kekasih Gusti Allah ya. Lah badhe sida kok sakit barang ten apa? Ngoten lho nggih. Kekasih mesti lak ya ora usah dikeki lara lho. Justru diparingi gerah kuwi iku cucian terakhir. Birasan terakhir sebelum Rasulullah SAW kepada Allah, maka kotoran-kotoran yang pususan bentuk-bentuk bleduk-bleduk cilik-cilik diresiki supaya ketika sowan kepada Allah benar-benar sudah bersih. Oh, ngoten lho nggih. Mulane nek wong suka jenenge saleh ora tau nglarani wong nganu arep lara arep mati kok lara sik laran 3 tahun. Lho justru 3 tahun niku resik-resik Pak. Itu kemuliaan dari Allah. Mulane nalika panjenengan diparingi musibah napa sesuatu sing itu bentuk pengenalan dari Allah sing gak enak niku wau. Niku mboten usah getuni nalika kelangan ngamal. Wah, aku lara niki malah jamaah ra iso tertib, mboten usah ngoten. Ya laramu kuwi dienggo modal, ngoten. Laramu kuwi dienggo modal. Bahasane kiat manajemen enten istilah tantangan jadi peluang. Oh, ngoten niku caket ngoten niku. Enten wong napa duwe tanah teng pinggir pantai. Niki teng Amerika. Ana wong duwe tanah teng pinggir pantai. Niku sepi pantene. Sepi pantene. Wae bingung. Diparingi bangkrut. Karo Gusti Allah adalah usahane ning kutha bangkrut. Satu-satunya tanah enak teng pinggir pantai didol gak payu. Iya, tanah pinggir pantai tak ora enek sing gelem tuku lho adoh saka pemukiman. Nah, iki jenenge tantangan jadi peluang. Napa akhirnya? Dia bisa mengatur itu. Karena pinggir pantai niku didekno gubuk-gubuk alami. Terus piyambake ngeklano teng kira-kira kecara iki diklano ning Mayangkara ngoten, wis diklano ning Patria, Mayangkara, Pandos, pokoknya bahwa setiap hari Minggu ada event-event lomba voli putri setengah muda, ning Amerika soalnya. Niku ternyata sepisan pindho ping 3 niki napa perlombaan voli pantai niku. Iki sesuk rame. Ya gubuke payu, gubuk reot lah pring-pring ngoten mawon nyewane padha karo hotel. Mergo pancen luar pantai gak ana penginapan liyane niku. Lah niku jenenge sesuatu yang tidak mengenakan niku jenengan cerdas bisa berbalik menjadi kesempatan yang luar biasa. Ngoten wong sakjane tukule fasilitas itu karena keterpepetan hilangnya fasilitas. Tukule bakul payung mergo wong sengsara do kodanan. Kawitane niku. Biyen wong kodanan bingung piye. Wis ngetok gedang celek gampang suwek.
ngetok godhong tales, gampang brodol. Akhirnya wong sing cerdas ada tantangan repot, maka ada kesempatan untuk jual payung. Mulane akhirnya sing wong kapitalis sakniki niku sing gregetan niku. Nek ngono kerepotan diciptakan supaya wong repot butuh. Lha niku sing dosa. Wong dibuat repot ben butuh. Ngoten. Nggawa komputer pokoknya sembarangnya bebas di tuku, tapi ada satu komponen yang dia nggak mau jual. Artinya nggak dipulangno ning gone wong akeh. Supaya apa? Sing nyekel komputer selalu butuh pada dia. Niku nuwun sewu niku jenenge wong ndelikno ilmune Allah sok disedet Gusti Allah nggih ngoten niku. Ancaman Rasulullah kan man katama ilman, sapa sing nyimpen ilmu tidak mau menyebarkannya, maka besok kalau mati dia akan disedet dengan api neraka. Mergo apa? Ngempet rahmat. Langsung datang soal niku wau. Tantangan jadi peluang. Niku pakai bab dunia ngono nggih, saged terjadi ngoten nggih. Saged terjadi ngoten. Sampeyan bolak-balik omahe kok sepi napa? Duwe omah ning pinggiratan. Dalane rada rame akeh wong. Dulu ana wong nonton sepeda motor. Dulu enten wong sepeda motor gembos bae. Buka saja. Tambah ban 24 jam. Niku mungkin sampean telaten sawan rong wulan dadi dijujukan wong. Nggak ada wong bane gembos jam 1 bengi. Niku kalau saya buka lho. Ngene nggih. Niku kalau saya buka kawitan pancen sengsara. Tak boleh sampean kenal itu betul. Maka itu bisa di-manage dengan rupa menjadi peluang. Maka sebenarnya keterbatasan manusia itulah modal awal dari bangkitnya manusia untuk naik di sisi Allah. Justru sampean dadi kawula niku lho, terus ana semangat pengen sowan ning ngene Bendoro. Justru sampean sakit. Ketika sakit itulah sebenarnya ada peluang untuk sangat dekat kepada si pemberi sakit. Suwe-suwe mengkelak berbalik, dicubit itu sayang. Sakit apa ya? Dicubit itu sayang. Malah lek suwe gak dijiwit ngono njaluk, dijiwit kok jarak kok. Gitu nggih. Nggih. Niku lek wong wis kenal lho, Pak. Wong wis kenal si Heni wawane ngoten nggih. Wis kenal Heni ayu. Wis kenal lho, nggih. Kalau sudah kenal, maka bentuk pengenalan kayak apapun dari Heni itu akan menjadi kelengkapan agenda sampean. Hari ini aku dicubit. Ternyata cubitan Heni itu tidak menyakitkan. Malah suatu hari aku ingin terus dicubit. Suatu ketika ini dibedo. Pas podo-podo adus tengkali, rekreasi. Gari-gari lah kok nuwun sewu. Lambungnya digawa melayu karo Heni. Itu pengenalan ternyata Heni itu juga mau bercanda mana. Ono mana bidanan dibedo terus. Tapi karena sudah kenal dan asik, itu jadi nikmat, metu sakinah. Mulane wong jejuduan lanang wedok, niku wis kenal tenan karakter istri, maka sampean nggak perlu bingung, mungkin bentuknya ngono kuwi, senengane ngono guys. Anggap saja itu pengenalan dia dan itu karakter dia. Tinggal sampean mampu nggak mengekui itu sebagai satu kedekatan suami dan istri. Ya ngaten. Itu bojo kok jalukan duit. Yo dikai duit. Lah carane ben gak bosen piye? Metu duit yo nyok duit, bener kae duit nyok duit. Nggih bosen. Kalau sampean kenalkan kejelakaan sampean bahwa ternyata sampean enggak serius terus yo iso biyon barang. Kalau duit sak juta iku ijono 500 rupiahan sing anyar-anyar. Jodoh amplop sitok-sitok ngono. Sebar ning kamar. Pus tinggal lunga. Saya nek surate sitok tanda cintaku padamu. Terus sampean teko kawal. Lho apa Pak itu iso ae kan lho. Karena sampean paham kejelakaan itu ben gak bosen. Gitu. Penting iki kula jenengan boten ngoten ya. Dipermuti bojo panggah nelongso ae lho. Wong gandengan sampean sapi seraget kok. Jenenge sapi seraget iku lek sitok sodok mogok sampean melok mogok mengenali kemogokan bersama.
Piye to nikmate jerum? Nek sitok jerum aku tak melok jerum. Nek sitok mlaku tak melok mlaku ngimbangi. Nah, keseimbangan ini tidak bisa kita rasakan kalau kita tidak tahu kono bolonge sak pira lah, aku buntune sak pira lah niku kudu pas. Wong jenenge judu. Awak dhewe niki bolong dadi kawula. Allah sempurna buntu genep dadi bendara. Maka semakin pas bolongan sampean kepada kebendaraan Allah, maka kita akan semakin pas kantil dengan Allah. Tapi lek nuwun sewu awak dhewe keciuten nggih Allah sempurna. Awak dhewe terus ngerasa melok menonjol pisan, akhirnya menonjol gathuk menonjol tatapan. Maka sebagai hamba kita harus gerolak saombo-ombone Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang kudu lengkap sak lengkap-lengkape. Pemahaman ini kalau kita tidak tidak menyadari, akhirnya kita akan menghitung hidup itu menurut keterbatasan kita sendiri. Sampai ngamal pun kita salah hitung. Betul nggih? Masa salah hitung? Piye lah ngene iki mah. Ora niki malah aku ora iso. Wiridan ora iso nganu lho. Dikirane lara iku gak nek ngamale. Niku contone iki dicontone teng mriki. Ma yusabu bil insan minal balaya wasyada'id allati tunahisu alaihi ladzat dunya wa tamna'u min taksiri amalil birri fa inna muradahu an yastamira baqa'u fi dunyahu. Menungso niku nggih nalika nampa bilai nampa pacoban saking Allah, baik mungen berupa napa sakit napa berupa napa sing sampai bisa walaupun nggak sampai menghilangkan, sampai mengganggu kelancaran kenikmatan duniawi, mengganggu kelancaran kenikmatan duniawi, gelisah, resah, macam-macam lah, macam-macam niku jenenge balaya niku. Itu kadang-kadang posisi bilai yang diberikan Allah itu sampai menghalangi dia nggak bisa beramal banyak. Dan wong sing ngeten niki apalagi sudah mulai ada kesadaran kehambaan. Ada kesadaran kehambaan kan kaya-kaya gelo. Biasanya aku iso jamaah, galak iso jamaah. Ini aku biasanya iso sholat tepat waktu, goro-goro lunga niki malah sholatnya mundur. Jadi kan apa-apa ngitung soal munduri sholat. Tapi bahwa sampean pergi dan ada telat niku sakjane di tengah-tengah itu ada pengenalan dari Allah. Sampeyan paham napa mboten? Ya, tantangannya karep paham niku tok mawon. Lah karepe menungso niku kan kepingine nikmat dunia itu terus bakok, terus langgeng, terus thaibul ais, naimul bal, ati tentrem, urip secara fisik terpenuhi seluruh fasilitas. Ngoten. Wa yakunu halu fi talabi sa'adatil akhirah halal mutrafin al mutawarriin. Ngoten. Karepe napa ta? Pengen urip niku sing serba kecukupan. Ngamal sing akeh, duit akeh, brol-brol sedekah akeh, ngoten. Karepe awak sehat. Paling ngoten to nggih. Dengan harapan nanti saya di akhirat selamat dan selalu didekati Allah Subhanahu wa taala. Gari-gari oleh Allah Ta'ala diparing loro, jeget loro. Karena loro paling lebih murah. Relasi sudah. Lihat lagi, lorone ora gemen-gemen, stroke. Terus stroke wis gak iso lapo-lapo. Ngomongnya pelo, nyeklo handphone yo, di telepon kono gak paham. Lha kula wong mbok tendang semeleh teng Allah, tambah nemen lorone. Nah, akhirnya sithik-sithik tau ngaji, aku jane lek soal dunya ngono jane ora tak geton aku soal bondong pancen ya jatahe ngene nyatane anak-anakku ya mapan cuma ngene iku aku ndek nom kepengin niku lek wis tuwa pengen ibadah sing gedhu kare-kare ngene iki lara malah gak iso ibadah. Ya, pemahaman yang salah seperti ini niku mengakibatkan dhek buntu mboten paham Allah.
Tapi lek paham, justru aku diparingi lorong ini ki. Alhamdulillah. Menawi kita tinggali kasus sing niku wau, kasus asale wis penak sembarang sedekah bral jamaah sregep mulai kajian rutin teng pundi-pundi enek acara napa mon sing sifate ngamal apik ndek iso tandang. Jadi bangsa akhir-akhir paringi lara jegrah. Niku lek karepe menungso terus pundi? Karepe lak terus mawon to nggih. Mbok aja lara ngoten to nggih. Niku lak karepe menungso. Karepe menungso, tapi wa muradullah piye? Nah niki awak dhewe saiki ngitung kersane Allah. Wa muradullah minhu an yutahhirahu min akhlaqihi la'imah. Ketika dia dibuat sakit oleh Allah, itu sebenarnya Allah tidak menyiksa sebenarnya, tapi Allah ingin mendidik, mensucikan akhlak dia yang tercela. Nah akhlaknya lahir, mungkin golekno instruktur militer atau dipaksa disiplin iso secara lahir. Tapi coba sekarang instrukturi muncal-muncale ati. Sekarang instrukturi le ati kon baris. Bisa baris tenang ngoten sinten sing iso ngawasi. Mungkin lek salat jamaah mungkin iso baris. Sawu sufufakum dari imam. Ayo barisnya diluruskan. Iso baris lurus fisik. Tapi apa terus atine sing baris jamaah niku terus madhep Gusti Allah kabeh. Wong enek sing mlayu ning toko, enek sing mlayu ning sawah, enek ketoke ya terus sedekap nggih. Alhamdulillah rabbil alamin kabeh persis bentuknya rapi. Tapi niku ternyata hatine blas gak baris. Saged ngoten mboten? Saged. Ngeten mawon jenengan iki lho. Kita kabeh ngrungokno ngaji niki dhewe-dhewe kok bar iki ning ndi ngoten dhewe-dhewe. Iya to nggih? Kula mungkin mikir bar iki ning kundan. Bar iki ning dingah. Lho bar kok kundan mulai nang omah nek tamu sesuk piye. Padahal kula ngaji teng mriki. Lha kok mulai salat sing gak ana aktivitas dia bismillahirrahmanirrahim. Wis hafal lho nggih, Fatihah wis hafal. Niki ku mlayu tok njujug gelis. Jangkae ati niku luwih jembar timbang jangkae sikil. Ngoten. Saman teng mriki tek langsung ndelok Amerika saged kok. Hebate ati lak teng mriku. Mripat merem niat iki iso ndelok kok. Itu dalan bar petu bocah ayu ngono ge. Dahayu niku diklakson ngono mesem. Wah, masyaallah. Niku wis merem barang ditutupi bantal jek ketok meseme. Niku canggih ati ngoten niku. Mulane ge kalau Allah Ta'ala lakon-lakon ati sing sok bedal-bedal, nyempal-nyempal pagere Allah. Betul nggih? Lek pagere fisik mungkin dibatasi hukum haram, dibatasi hukum negara. Nek iki dihukum, ini mungkin bisa terkendali. Nggih ta nggih? Tapi coba lek muncal-muncale ati ajeng wayu teng pundi? Ajeng dikendhalekne ngangge napa? Mboten iso. Ngeten. Mboten saged ati niku mulane terus kali Allah Taala diparing lara. Wa yaqulu bainahu wa baina sifatihi dzamimah. Minimal wong niku lek diparingi lara stroke. Ngeten upamane ngoten. Cara biyen nalika sik waras lek misuh cah-cuh ngoten sedina ping 1000 ngoten. Niki lek wis lara rada pelo terus mati separo nggih. Arep misuh wis ora patek fasih ngoten nggih. Akhire wis pegang misuh dadi kan minimal misuhe suda karek ping 50. Iku ngenteni lek wis nemen gelone. Berarti kan mulai tumbuh sabar. Napa malih lek piyambake telaten zikir. Justru di saat sakit kita mau zikir, sadar betul bahwa ini pengenalan dari Allah. Luar biasa nikmati wong loron. Wa yukhrijuhu min asri wujudihi ila muttasai suhudi. Yang terpenting lagi kalau sama sakit. Nah, wow, tantangan jadi peluang. Lepaskan rohanimu dari ikatan fisikmu. Fisik boleh sakit, bakal mati jadi tanah. Tapi rohaniku tetap kenal Allah. Hebat sekali kalau bisa begitu. Ya benar banyak fisik yang jadi lemah. Yang penting lah iki. Yang ruko sujud itu lah fisik.
Ruku sujud fisik saja ini kan nilai dari rohani. Lah nek wis lara ngene iki terus piye? Fisik dijak salat gak kena. Ya nggih? Ya sekarang kedap-kedap niku to lah, kedap-kedap itu ketika puncak wah, iso sowan teng Allah, justru itu akan lebih cepat sowan ning Allah. Ya gitu nggih. Secara penganu mawon saged niku jenengan rasane ngoten. Wala sabila lahu ilal wusuli ila hadal maqam ala ghayatil kamal wat tamam illa bima yudadu muradahu. Walaupun diaturke to nggih. Posisi dekat menyaksikan kebesaran Allah niku lek mung dilatih liwat ibadah biasa. Sregep salat, sregep tahajud, sregep poso. Itu enggak bisa sempurna. Mboten iso sempurna. Soalnya apa? Enten aku melok berperan. Aku wis salat, aku wis poso, aku wis sedekah. Aku lho niki sing dadi nyerendeti nilai murni amal iku wae. Tapi nek wis lara ceket ngoten niku aku arep dolan ndi. Wong obah ora iso ngoten lho nggih. Dan saat obah gak iso langsung dia bisa gelundung masuk di dalam wilayah kerengkuhan kasih sayang Allah. Bisa menyaksikan betul bagaimana kasih sayang Allah itu diberikan. Dia nih aku dicek waras kok pengen kopi, ngono bunga. Bu, gak enak kopi. Ngoten. Ya berusaha aku saiki wis gak iso ngomong malah sembarang nyangki. Yang penting duduk kopi nih. Tapi kasih sayang bojoku tambah nemen lah aku lara. Nah, ngoten. Nah, Allah itu tiba nekakno kasih sayang. Tidak harus lewat bengok-bengok menengai kasih sayang Allah bisa datang. Belum lagi nanti getaran-getaran kasih sayang itu kalau benar-benar sudah istilahnya menyegoro. Terus seperti lautan lalu kita tenggelam. Masuk di dalam laut. Terus masuk. Akan menemukan mutiara kasih sayang itu yang lebih luas lagi. Gitu nggih? Nanti dah, kalau contoh nih nganten. Nganten iku lek tesih teng pagi, ya wis bahagia, tapi gak sempurna bahagia. Iya lho, enten nganten jejer teng pagi nika. Nggih pun bahagia oleh pacaran wis suwe. Keturutan iso dadi nganten. Tamu pulang-pulang sampai anak nyanyian aduh senangnya pengantin baru. Lah itu lho, itu senang, tapi itu belum sempurna itu. Mergo jaga tamu, jaga sing delok akan lebih sempurna kalau berdua masuk kamar. Masuk kamar tok durung sempurna. Yang paling sempurna ketika seluruh pakaian nganten itu dilepas satu persatu. Napa wis sempurna dereng? Kalau belum ada rasa kasih sayang menyatu di dalam suasana seperti itu. Nganten anyar ya bener dilepas pakaian ngantene. Ya tapi wong sing wedok cek kelengan pacare sing lawas merengut nyingkur ruwet kabeh. Gitu nggih. Begitu pula Allah itu kalau sudah mau mengenal kepada kita itu sebenarnya kita itu dimasukkan di dalam posisi tidak ada pilihan lain kecuali Allah. Taman tinggalin nabi-nabi semuanya ngalami ngoten. Nabi Adam kenal Allah yang sebenarnya justru ketika di bumi. Nabi Musa mengenal Allah justru ketika diburu-buru aja Fir'aun. Nabi Ibrahim benar-benar mengenal Allah ketika masuk di dalam api. Sampai Nabi Ibrahim pernah dawuh, aku ki urung tau ngrasakno nikmat ning donya iki sing tak rasakno selama iki, sing ngungkuli nikmate aku ning jero geni. Gimana aneh lagi? Mergo napa? Wis kenal. Wis kenal, wong bener wis kenal, wis akrab tenan. Niku dicoplok klambine ora gelo kok. Sampeyan mbek bojone kan kenal banget nggih. Becik pacare ngono kan isih kenal ukur-ukur ngoten. Tapi wis kenal banget sampai bojo niku akhirnya sampai pakaian pun dilepas, enggak masalah. Nggih, nah orang sakit juga begitu. Ketika fisik kita dilolosi karo Allah, pangkatnya dilolos, kekayaan dilolos, sampai kesehatan dilolos karo Allah. Dicoplok sitok-sitok. Karep udah rohani tok yang kenal Allah, justru itu nikmat luar biasa.
Niku dadi mulane ngibadah nikah jima niku didamel contoh kalih Allah Ta'ala niku sakjane incit-incit contone Allah. Itu dilakukan oleh Allah. Nabi Adam pun nikah di akhirat di surga sampai besok di akhirat pun yang namanya nikah terus berjalan. Itu sakjane napa to? Memadukan kasih sayang Allah yang Maha Pengasih dan kita hamba yang paling butuh kekasih. Lalu kita nerima. Itu luar biasa. Orang kena dibayangnya. Ini mau diceritakan ngaji itu harus. Aduh iya. Sahabat bayang aja. Ya apa? Ya, ketika orang itu lama gak ketemu anak. Semua ketemu niku. Seluruh pangkat hilang. Seluruh harga diri hilang. Sampai namanya bukti ini. Nangis dengar orang gak isin kok. Nggak. Nggak isi nggak ada pertemuan kasih sayang luar biasa. Bisa nangis. Saya setuju. Nggak. Ngenten. Ini soal pengenalan nih. Nah, itu bisa dirasakan kalau semua sudah kepepet. Ikrimah bin Abi Jahal. Anaknya Abu Jahal. Namun, mesti kurung Abu Jahal itu gergeten. Ikrimah ini putranya. Putranya Abu Jahal itu ternyata akhirnya mlebu Islam. Tapi mlebune Islam itu sengsara. Bisa sampai mlebu Islam itu gara-gara nanti kok Kanjeng Nabi masuk kota Makkah, menaklukkan Makkah, Ikrimah itu lari sampai ke pantai Yaman. Mau lari ke Ethiopia. Ya Mbak pun bayari nelayan suruh mengantar sampai ke Ethiopia. Tapi kalau nelayan ini diomongi. Ketapaan nelayannya wis mlebu Islam. Nyapa monggos-monggos mlayu-mlayu. Artinya apa gitu terus ning kono nek slamet kok piye? Ora perlu ngono. Kowe iku apa? Arep banggane apa? Dituturi renarno. Muhammad kuwi bener. Loh, nek soal bener Muhammad aku ngerti loh Mas. Ternyata apa? Hatinya Ikrimah itu sajane tanpa kebenaran. Sudah merindukan kebenaran itu iso brol tapi ketutup oleh harga diri ayahnya, ketutup oleh harga diri kekayaannya, ketutup kadung dari anak Abu Jahal yang duniawi itu. Sajane kangen ingin masuk kebenaran. Tiba dibuka wong nelayan, ngoten tok buka niku. Terus ngerti kan? Kowe apa gak yakin lek Muhammad itu pengasih? Kowe apa tahu tumon musuh Muhammad yang mlebu Islam terus disia-sia. Kurang gregetene piye? Umar bin Khattab karo Muhammad. Ning nyatane bangsa Umar bin Khattab mlebu Islam, saiki dadi sahabate sing pinunjuk. Kowe ora kepengin kaya Umar bin Khattab. Diomongin orang lho malah ngandel. Terus aku kudu piye? Wis to, bali ning Mekah. Nggo ning kono langsung maca syahadat. Seluruh persoalan makan selesai di hadapan Muhammad. Saya langsung manut. Justru di saat membaca syahadat itulah hatinya Ikrimah dibuka oleh Allah. Dia tidak melihat Muhammad itu siapa. Muhammad itu adalah Nurullah. Di saat itu dia menangis guguk. Dan semenjak masuk Islam, Ikrimah ini lek maca Quran mesti nangis guguk sampai mati. Bahkan seketika itu dia ngomong gini, Kanjeng Nabi, kula niku biaya di perang sing nebosi wong kafir Quraisy merangi panjenengan niku miliaran triliunan. Rekeningnya tesih lengkap niku. Mila sak menika kelanten kula pun ngraos Islam niki saestu-estu. Mboten namung sekedar Islam formalitas tapi kula ngrasakne inti Islam. Ternyata dunia itu enggak ada artinya. Oleh karena itu seluruh harta kula sing pun nate kula korban ke kangge wong kafir Quraisy, kula lipatkan 2 kali untuk membantu perjuangan panjenengan. Itu spontanitas. Mengapa bisa begitu? Ya karena rengkuhan kasih sayang Allah sing dadak tekane niku leren dikoyo-koyo dhisik. Yaman Mekah niku tebel. Di zaman biyen. Saiki numpak bis ngono wis tekan Mekah. Di zaman biyen Yaman sengsara. Justru di saat sengsara itu ternyata rahmat Allah sudah menyurung ini. Dan itu rengkuhan kasih sayang luar biasa.
Mulane kecil. Seluruh kesengsaraan, hilangnya harta, hilangnya kesehatan, hilangnya itu. Kalau hati kita sing saknik, nurani keakuan kita itu bisa sambung dengan nur Allah, rahmat Allah. Luar biasa nikmatnya. Kabeh hilang. Kabeh hilang. Nun sewu. Sing penau, bapak-bapak lek pas kali ibu-ibu. Wah, sing penau pas kumpul bojone lah. Sampai pada puncak niku sing enten apa? Napa kelingan duit 50 juta sak mene napa kelingan? Hilang kabeh. Hilang ya? Justru ketika kita lepas itulah justru kita bisa sambung bener-bener kasih sayang suami istri. Tapi lek jek ning jaba, kowe tak kei kalung, anu Mas tak tokono klambi, mang klambi sing desain aku dhewe. Ya Dik, iki kalung mang sing milih aku dhewe. Alah, itu formalitas lahir dereng sempurna. Jenengan ngamal biasa, maksudnya ngamal sing gak bareng karo paksaane Allah niku. Salat, puasa biasa-biasa ngoten niku. Niku yo iso dekat kepada Allah, tapi tidak bisa total yang sebenarnya. Tapi harus sampai paham, wa idza fahima hadza, kalau seorang hamba paham ini, dia tahu anna ikhtiyarallahi lahu wa muradahu minhu khairun lahu min ikhtiyari li nafsihi wa muradihi laha, maka dia akan merasakan nikmat yang luar biasa. Kalau orang itu paham betul suasana seperti itu, maka dia akan tahu dan sadar sesadar-sadarnya bahwa ternyata pilihan Allah itu lebih baik daripada pilihan kita sendiri. Awak dhewe kan milih karepe lah urip penak terus, sedekah terus, ngoten nggih. Sampai tua lah perlu menangi anak putu buyut canggah, karepe lah ngoten to nggih. Karepe ngoten. Tapi Allah gak ada hitungan lain yang itu lebih sempurna. Dan sama paham bahwa hitungan Allah lebih sempurna, Allah lebih sempurna. Maka betul enten di titik duduk di sebelah manapun sampean, sama tidak pernah merasa asing di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Enak ning dinggon ora asing kok. Nang ndi kabeh cedhek karo Allah. Petuk wong melarat ya rumasane cedhek Allah, petuk wong sugih cedhek Allah. Terus napa? Sing ajeng diasingi napa? Wong kabeh ternyata rahmat Allah. Dan Allah tidak pernah melepas hambanya begitu saja. Apa iso hamba lepas dari bendorone? Boten saged. Mula Kanjeng Nabi dengan bahasa yang sangat simpel sederhana sekali jawab, kullu amrin dibalin ayubda'u bi bismillah fa huwa aqta. Apa wae sing apik kuwi lek ora dibarengi bismillah itu terputus, hanya kecil. Hasilnya pemane hasil yang sing gini mati saiki ngono ta. Tapi kalau itu dimasukkan ke dalam rasa bismillah atas nama Allah. Loh, ambak namung nonja mek ngombe ngeten iki ta lho. Ngombe niki nek ngombe gak bismillah. Wis dibalin, ada kebaikan, apa? Ilange ngelak. Iso ngoten niku ta. Tapi kalau sampai mau berusaha memahami bahwa ini pengenalan dari Allah. Sama aja dulu kita loh. Ada air, ada gelas, ada tutup gelas. Bisa datang di sini fakta dan nyata. Tapi fakta dan nyata datang ke sini, ini tidak karepe dhewe. Beribuan tangan sing wis kangelan sampai gelas teko tengarep kula sakniki niki. Mungkin Bu Hari sing mundut ke pasar, apa ke toko gelase gitu. Ya banyune mungkin kok aku pabrik ora tok pandaan. Lho pandaan kok nganggo pengeboran. Lho alat bor sapa sing gawe? Ternyata men perkara butuh banyu sak gelas iki lek upama ditandangi dhewe sampai mati gak bar. Ya kok karo Gusti Allah trimo aku mek tengok-tengok ning kene lungguh rekaman ngaji teko ngaji. Kalau gitu kita hayati hanya sebagai ngelak, ngombe, hilang-ngelake bar ya terbatas mek kuwi tok. Terputus namanya. Tapi kalau kita hayati bahwa ini kiriman kasih sayang dari Allah. Wong pira sing ditaklukne Gusti Allah dipaksa Gusti Allah kon ngladeni aku men perkara
banyu sak gelas. Sama tak kenal. Lek niki wau umpama banyu aqua, moko aqua niku ana dikemas teng pandaan truk sing ngangkut mriki. Bisa niki truk niku pabrik truk iki wong pira sing kangelan. Kasih sayang Allah luar biasa. Kita kalau mau pahami ini, gak tahu susah, teman, gak tahu lho apa. Sing sama susah ini apa? Wong ning dinggon dicukupi karo Allah. Umare iki sengsara mlarat. Nah, sakjane sing muni sengsara lak kowe dhewe to. Sing muni sengsara kowe dhewe lho, Allah gak muni sengsara lho. Sing muni sengsara kowe dhewe. Maka di sini Allah dawuh, ana inda dzanni abdi bi. Saya itu sebenarnya terserah wadahe penyonone kawula ingsun. Lah aku dinyono kejem kok. Kejem tenan lek dinyono rahmat ya rahmat. Sakjane ora kok Allah manut kawula mboten. Wadahe kawula memahami Allah, ya sebatas itulah rahmat Allah yang kamu terima. Lah rahmat Allah mbok poles nganggo kacamata ireng, seluruh pandangan keindahan dunia akan kita ireng kabeh. Wong lek atine suudzon karo Allah, padha apa wae serba elek, serba gak enak. Mergo suudzon. Tapi lek sampean kusnudon karo Allah, sembarang dadi enak. Dengan pas lega lila karo bojone, sing ditandangi bojo sampean model apa engko lak ketok ayu. Nggih. Tapi lek sampean pas wis ora patek lega karo bojone, alah lha mbok sampean dituki kopi sing enak, digawe masakan bumbu sing enak. Engko dijak mangan, ayo mangan. Lah, ngoten. Iya nggih. Soal niki lho. Pusat ati kula panjenengane bukae sak pira menerima pemahaman dari Allah. Luar biasa lho nggih, tak jenengan paham niki. Jadi sugih karo miskin niku jane sami. Dalam arti napa kedua-duanya dari Allah. Lah menungsane nggih beda-beda. Enek sing atine kebuka ciut, enek sing kebuka ombo, enek sing kebuka jembuar, enek sing sampai kelelep. Lha wis kelelep iku piye? Kaya iwak teng jero banyu. Nyatane mboten mati ta. Iwak kelelep teng banyu niku lho. Pegaweane mek napa to? Sampe delok iki iwak teng iki lho, teng kolame hari niki. Subhanallah, subhanallah, Allah, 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 Allah. Ngono-ngono saya. Bedino ada pur teko, ini padahal gak metu-metu ke kolam. Karena apa? Air itu rahmat, air itu hidup. Nek iwak itu jegur ning banyu maknanya dia selalu hidup. Kecuali kalau tasbihnya berhenti, maka dia diserok karo menungso digoreng. Lihat, ikan itu kalau tasbihnya berhenti, maka dia akan jadi makanan manusia untuk meneruskan tasbih pada fisik dan tubuh manusia. Mulane napa? Iwak niku kemuliaan, mati gak najis. Saestu lho niku. Iwak niku mati gak najis. Mergo napa? Ya bae terus bertasbih. Allah, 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 Allah terus. Ngene terus iku masyaallah rezeki teko dhewe sembarang dicukupi karo sing ngingu nggih. Dan jenengan nang kelelep ning rahmate Allah sing jenenge udara terus macam-macam kok gak muni Allah Allah ya terus ketampul kemambang. Akhirnya diserok iblis, diserok setan, mlebu penjara, sengsara kabeh. Tapi nek sampean purun tenang, anteng, yakin, aku kelelep iki gak kelelep lho, Jan. Di dalam hati masih ada teknologinya Allah yang lebih canggih, melebihi teknologinya canggihnya insannya si ikan. Rohani itu bisa hidup tanpa fisik. Buktine, fisik tidur. Tapi rohani panjenengan iso ngluyur tekan dindi. Sakit betul. Ya apa tak bedane wong turu karo wong melek padha wae. Fisik lho nggih. Nyatane melek ambekan turu ambekan, tapi justru ketika indera yang namanya tidur itu memutus hubungan antara indera fisik dengan indera dalam, maka justru ketika lepas itulah yang dalam bisa bebas ngipi kemana-mana. Awake kemulan sarung, tapi awak iso gandengan karo pacare. Sampai kadang-kadang nyetrum sithik-sithik wong wis tau kenal, tangkeme tau kenal, ning jero empen muni, "Heni," ngono pas ngipi, ibu ndek yang ngelitur Heni lah bojone krungu lah iki sing dadi soal. Jadi iki belajar iki, melepas ini.
Tapi non sewu loh, ini kalau posisinya posisi dikenal Allah, maksudnya dipaksa oleh Allah, ojo jarak. Nek jarak mboten ora niki sing diomong niki wau, ketika ada wijhatun minat ta'aruf, sebentuk pengenalan dari Allah yang di luar kemampuan kita masuk ke sana. Latihane, ya latihane nalika longgar kita latihan. Nampa banyu alhamdulillah, arep ngombe bismillah. Petuk kanca assalamualaikum, pisan assalamualaikum. Arep lunga tawakkaltu ala Allah, mlebu omah assalamu alayka ya ibu assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Nek pas omahe sepi, ngoten nggih. Nek omahe nek wong ya ulun salam karo sing ning jero omah. Niku sajane aturan formalitas yang diurukne Rasulullah melalui doa-doa, melalui macam-macam itu semua gigiring ngriki. Ben terus enten channel. Nah, salah dhewe to, duwe handphone kok ora diaktifno. Jadi enek bel kok kono gak iso mlebu. Gitu, akhirnya jawabannya, maaf, nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar area. Ya sampean duwe handphone jenenge ati kok sampean buak ning luar areane Allah. Ya gak iso sambung-sambung nalika nek siaran ke Allah. Enek berita baru ora nyambung. Apa meneh pas aja niki posisine wis posisi ning area rahmat Allah rupa masjid, rupa napa. Lha mung Allahu Akbar lah kok malah handphone nggih yurono-rono dipateni bisa. Ya akhirnya sing mlebu dudu kabar kok Allah tapi kabar kok angen-angene dhewe. Lho sesuk piye kan janjian karo wong ya wis kuwi handphone. Nah, dari sini kita harus belajar itu. Waqat ruwiya anna Allah Ta'ala auha ila ba'di anbiya'ihi. Salah seorang nabinya Allah ada yang diberi wahyu. Ngeten unine wahyu. Anzaltu bi'abdi balai pada'ani. Fama tautuhu bil ijabah fasakani. Fakultu abdi kaifa arhamuka min syai'in bihi arhamuka. Ngeten. Enten seorang hamba itu diberi sakit oleh Allah. Lalu ketika diberi sakit oleh Allah dia berdoa, ya Allah mbok sakit kula niki samane cali, mboten dungane niku mboten. Ya Allah sakit iki samane cali Gusti. Akhirnya tak ndindi, gak tak turu-turuti, tak gawe lara ae. Buso ngono lha kok sesuk malah nglantur jaluke. Gusti sampean niku dus pundi to? Disuniki piyen-piyen kendang ngilangi sakit kok mboten sampean ilang-ilangi panggah lara mawon. Ya akhirnya tak jawuhi ngene, kawulaku mosok kowe gak paham. Apa yo pantes perkara sing tanggo alat nyalurno kasih sayang malah mbok kon ngilangi. Lha kok terus Rahman Rahim ku piye? Ya lara ku lho kasih sayangku teko. Lha nek gak tak gawe lara kasih sayangku gak teko. Lah mosok yo pantes. Masa dokter Pak dokter mbok disuntik, ya ampun dikai pil, kula mutah lek dikai pil. Kula ngeluh lek disuntik. Lah terus dokter lha terus piye? Panjen tekane obat itu liwat suntikan kudu liwat pil. Napa nggih saged? Berarti fungsi kasih sayang pemberian obat hilang. Nah, dari situ kita belajar ini, monggo dipelajari bareng-bareng. Nek nempu napa-napa sing gak enak, cepat lari kepada Allah minta petunjuk. Mudah-mudahan di balik ini ada hikmah. Dini urung paham, mau kok mendek sih. Aku sing urung paham. Tapi aku yakin pasti ada. Buka ibu kapan terserah Allah. Minimal ngoten. Dokter iso ndang ketemu oh iki ngoten. Nek mat ngoten iso diam iki. Ning WC oh iya. Akhirnya enten syukur kepada Allah. Ikulah sing saged kula aturke saat niki mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi ya man biyadihi al-khayru kulluh.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.